kendo. Aku gelemku style kenceng kok, Mas. Nek kendo ra seneng. Nak kendum mo. Mo. Leto ya. Oke. Lagunya ada Caping Gunung bareng RJ Musik. Ya. Mbak. Baik. Spesial kadang siren. Caping gunung dudu payung. Lah nek caping ya caping, nek payung ya payung to. Terus apa? Nek caping ra ono cagake, nek payung eneh. Lah seneng sing ono cagake apa seneng sing ra? Sing ono cagake. Ha iya to. Ono cagake ya ono ndase ya. Syukur bisa. Gunung desa. Bapak Agung Supriyanto dalam Ibu Festi Linda Atika RJ Dados
jan bingung Ninda. Apa Bedane apa to caping gunung karo payung kuwi? Ya Beda. tetep Nek caping disunggi, heeh. nek payung dicekeli. Oh, ngono. Mesti awakmu seneng payunge. Iya jelas. Sing kena digegem to. Iya. Nek rasa digegem angel. Mas. Padha karo aku. Sampean ya satian sego jagung. Ono. Aku kok pengen Sego dolan menir ya ya Mas. ono. Nggih. Sego aking ya ono. Sugih Mas sampean ya. Alhamdulillah. Matur Ya. suwun. Aja disyukurno lho. Loh, ije. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo ora ilang anggone padha lara lopo. Kagem Pak Di, Mbak Kakung. Mbah Kakung. Mbak sinten namine Ninda? Aiku.